Iki lho batel limas brengose putihnya lho. Iki lho batese. Pak brengose jabutono Pak, nggo pager Pak. Iki batese limas brengose putih lho. Sing rono grupmu, oke. Iki grupku. Yang sebelah sini mana suaranya? Ngono mbok pamerno kancane. Kene lho luwih kompak. Yang sebelah sini mana suaranya? Pedot. Walah, aku senengane wayang tuwek-tuwek ya ngono. Mesem. Awakmu sing milih dhewe lho mau. Leru aku. Tapi ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Eh. Yo. Nyanyi nggih, nyanyi kali kula nggih. Budhe, nyanyi ya, Dik. Apal apa ora jempol, jempol ora apal. Iya, Cil. Yo. Yo coba yo. Agenduk dina. Isi perawan turung tak rewangi assalamualaikum lah kok eno iki budhe foto era nyanyi kene iki ngebangun kaya ngono malah ora nyanyi awakmu ora dipoto arep didokke. Ya ya, Pak. Pakotane entek. Oh, ala pakotane entek. Pakotane entek. Ya sebelah sini siap. Mana suaranya? Rumono kuwi lho contone ngono. Sing enak. Gendut dino. Diangkat asam urat ora nyerah wae aku nyapa milih kene mau ya ah salah dhewe ora itu itu yo yo ora pilihanmu kuwi yo wong kok ngene kok tiba apa apal sing tuwek-tuwek asa yo mesti ata oh ya oh hanya ada sing tuwek kono malah kerokan iki kono gak nyanyi malah ngene tapi lumayan rada lumayan wong tuwek apa lagu ambian ya ambian mungkin wong tuwek ya tiktokan nang bendino ketok dadi nyamuk kok iso ambian lho kene ambian malah hafal coba semuanya siap are you ready mudeng wong tuwek ready mudeng leru aku milih. Gak omongan Inggris kene nyambung. Iya iya. Ngomong. Tak turutane. Aku. Yen kon ber. Sing penting pemudi Indonesia bojone negara iki. Sopo ora? Langsung ngadir aku isi awe pikirku ya grupku berkas-berkas. Lek apa kurang berkas? Ora apa berkasmu cah kali tidu ae. Deleng lho, bojone negara lho ki. Kaping telu asih ing bocah uga marang
gawe sing banter kabeng bapak dor dor opo apal opo apal lu tuwek-tuwek bocah anak soleh iki lho mau aku ngelok grup muele ora itu tidak bisa bagai kabeng bapak Ya kancane Pak Patkur banter boleh belas. Tapi kan main ke sing ngarepmu apik mo. Apik opo dudune apine mito. Kene iki golekne nyanyi. Kene jelas anak soleh-soleh kabeh. Apal kabeh. Apa iya? Apal tenan boleh. Apal? Apal tenan. Kene lho ya. Bojonegoro lho iki. Bojo loro ora bojo negara goblok. Bojo loro bojo negara. Tapi kan pemuda-pemudi. Jajal. Kabeh telu. Eh bocah uga marang. Kok gawe? Rungokno kabeh papa. Kabeh telu. Eh bocah uga marang. Kabeh papa te mlempem. Uga gawe. Gil, rungokno. Aduh, apa nek sing kene iki? Arepe iki kaping papat anu ya apa? Sing ngarep iki rada apik. Sing kene lho gak omong belit. Wadok ketae. Ya anake kae. Ora. Anake semi ya lho ketae. Luar biasa, alhamdulillah. Mak Cange, dalem Cak Percil. Wah, ya lah ketutupan son. Lah ya. Iya lah aku ngomong gitu. Ini omong-omongan ini. Nah, orang bengok banter itu ndak rasa seru. Ngangge, mate, Mak Cange. Dalam. Jenengan, Pak. Jenengnya sopo. Orang mau enak. Pak Koco. Pak Hadi. Iya, iya Mak Percil. Pak Koco ini kancane Pak Riben. Wih, Koco pengilon. Karo sepion. Pak Koco alhamdulillah. Ki iki uripe ana lampu net. Cocok gak semua bupaten iki. Malah kaya ketoprak demit-demitan. Alhamdulillah luar biasa. Alhamdulillah Cak Percil luar biasa Bojonegoro. Diomongi yo. Ini suatu kolaborasi yang sangat luar biasa. Luar biasa. Jenengan dalang asli saking pundi? Blitar tapi wis katut babon neng kene. Walah katut wong wedok to sampean. Apa do karo kono? Iya padha. Podo-podo Blitare jenengan berarti iki. Podo-podo Blitare ces. Ces. Ya engko lak ngono sindenmu gonrene ya. Ah, engko jol-jolan tapi. Ijol-jolan. Ya. Oke, okay. Berarti iki sinden iki kene rono. Pindah rono. Mari ngono sinden kono pindah rene dalange kon minggat. Dalange kon minggat. Maksude yo ben dalange kono. Dalange engko apa jenenge? Dengan awakmu sing dalange nek ngono. Aja nek dalange aku dhek rene dalang telung dino iki malah dalang kerusuhan telung dino tukaran terus gon ku tamu. Ndak yang dalang wayang. Lah ya wayang kulit to. Ya. Laku kulit kacang. Nuwun sewu, menika hajate napa jenengan dawuh wau matur. Niki sosialisasi. Sosialisasi kok gak enak ta. Sik. Pemilihan gubernur lan wakil gubernur. Oke. Aku yo ora ketok. Lah iya, sampeyan yo ora ketok ta. Padha-padha aku rono nemurai wong wedok-wedok iki seneni aku. Aku nyerai sirahe panjakku wis tuwek-tuwek mesane ku potol terus piye? Ya ampun sing panjak kerokane panjake sampean to ki mau. Alah stotok kerot kabeh Cak Percil. Alah niki tuwek sithik pateni panjak lagi kula. Kaya kejemiran lho. Ya apa? Yuk paling gak 6 karo tuwa dikumpulno. Lah niki mangke namanya kolaborasi nggih ketaket niki. Kolaborasi. Dados niki hajate napa macange wau? Pemilihan gubernur dan wakil gubernur kalian Jawa Timur dan pilihan bupati dan wakil bupati nggih Bojonegoro. Alah alhamdulillah. Alhamdulillah. Teko kene dalam. Kok ana kethek ning ngono ta? Niki sanes kethek niki tekek. Dados niki khususe warga masyarakat Bojonegoro kedah melempak sedanten. Nggih. Pokoke aja nganti jenenge golput. Golput. Lagi ngoten to? Nggih. Sesuk milih kudu sing ayem. Sing ayem jagalah namanya kerukunan. Kerukunan. Beda pilihan monggo tapi sing tentem
tetep rukun karo kanca lan tangga. Tepuk tangan untuk Bojonegoro. Lah nggih kok tentang? Wis rampung iki. Bojonegoro kudu tentrem. Lah kok saged? Indonesia kudu tentrem, ora usah terpengaruh pemilihan beda pilihan ra dadi apa. Nggih. Ning dadi keluarga kudu mesti. Heeh, tapi lah masalah wong lanang karo wong wedok enggak mungkin tentrem, Bos. Lah terus piye? Tenang aku dadi wong lanang iki jentrenyuh tenang asine aku. Masa wong lanang trenyuh kuwi. Saiki jajal kowe lek saiki lek wong lanang karo wong wedok menang di jajal. Ya jelas menang wong lanang, menangan wong lanang. Kok iso? Wong lanang kuwi kekuatane wis delengen ngono kae. Ya ngomong ngetu-ngetu ngono kae ya wis mau delengen. Ha, menangan. Ora usah pamit sing wedok, tapi nak wong wedok arep metu kudune pamit sing lanang. Alah, kuwi lek sing lanang wong lanang bojone meneng. Lho dan jajal lah bojone cerewet metu ning ngarep lanang dipesentak goblok kowe akhire. Ora tau iki. Iki lah bisa saulane ngocai kene sepeng pindho. Ngono kae Mas. Tapi kan semene bener wong lanang. Bener apa? Wong lanang iki sarwa kleru. Wong lanang nak paling nak bener mesti aman. Aman diengkolmu iki. Lah kok wong lanang sarwa kleru? Sarwa kleru sik cilik nuwun sewu Mak Cangik. Dadi wong lanang iki sarwa kleru. Sik cilik lho diseneni bapak ibuke lak dolan metu ado-ado. Kuwi cek cilik diseneni wong tuwa. Sekolah diseneni gurune. Oh, iya. Nak ora tau sekolah. Diseneni to? Iya. Mari ngono pacaran. Pacaran. Sik diseneni pacare, lak nyegat opo meneh mapak telat-telat. Telat siji. Kuwi mesti diseneni pacare. Ora WA ngene diseneni. Seneni pacare. Kuwi sik pacaran. Dadi bojone ora gelem ngopeni anake ya diseneni iki bojone. Bojone. Iku nak wis omah-omah diseneni bojone. Lah nak kerja. Kerja seneni bose. Diomong. Dadi kawet cilik kuwi, kawet cilik jane kuwi mati lho sik seneni moloi katamu. Jan ampun tenan aku dadi. Dadi wong lanang panggonane alung dadi banci. Wis karuan. Masalah wong dadi banci wong lanang berarti panggonane salah. Salah. Tapi rekoso ngono ya. Iya. Bisa rekoso wong wedok. Rekosone apa? Lho, rekoso wong wedok delengan tugas rumah. Esok umbah-umbah. Leres, Bu. Esok umbah-umbah engko ngeterno bocah sekolah terus isah-isah bengi dikon mlumah karo uah-uah rekoso wong wedok berarti ngono kuwi rekoso rekoso pengen ra rekoso bojomu kon rabineh dadi ora rekoso dadi pengen ra rekoso rabineh rabineh golek bojone ngono kuwi mesti dadi ayam tentrem ayam dengkulmu ya tukaran kuwi goblokmu delik-delikane tukaran no. Nuwun sewu Mak Cangik. Nggih, Mas. Ini namanya kolaborasi. Kula pengen semerap antarane yoga mriki kalih yogane lari-lari mriki. Nggih, nggih. Kersane wong sami mblitare to? Padha mblitare. Oke, coy. Aman. Aman, aman. Pokoke jenengan teng mriku. Jenengan mbetul sinden pinten niku? Kuwi nek dalane lho. Eh, dalane akeh wong. Dalane. Akeh wong. Wonge disandung ora apa-apa. Oke, Kak, tak delok kok kene, tak delok ya. Siji lho. Wah, lha iki gumudi kok. Gumudi. Apa ya sindane mesti ana sing gumudi sitok niku ya. Iki ya nek iki gumudi. Heeh. Lha iki gumudi gedhi nggon ku. Sing gedhi iki tangge tandon Mas. Oh nggih. Siji, telu. Iki mana telu lho, Bos. Sing iki siji, loro, telu, papat, lima, enam. Kene siji, loro, telu, papat, lima, enam. Kuwi hitungane 12 nggonmu hitungane 12. 12 kuwi dumadine wulan. Mak, oh iya. Aku wong pitung. Taun. Taun ulan kuwi nek rolas ulan sinau nek rolas rolas ulan ngene iki ora mung syukur main awake dhewe iki noto iki piye carane awake dhewe ben sukses awet awet wiwit Januari sampai Desember balik Januari meneh iya mulane sindane rolas rolas setahun kuwi nek rolas rolas sasi lah rolas ulan rolas ulan 6 ono 6 dalange jenengan buta yoga pinten jenengan itung selikur selikur kuwi nggone Jovani ane rolas kan selikur. Ora puwena lho kuwi selikur. Tambahno lu si tongkas lho, Bos. 22. Selikure nggone cah nakal. Ya tak tambahi situ. Kuwi nomer. Kuwi nomer. Nomer. Ah wis, pokoke selikur iki apik selikur iki. Loro karo siji. Loro karo siji. Loro iki tegese apa? Loro kahanane donya. Siji, siji manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah diomongi dagelane cangkeme lecek tenan. Nggih. Sampun nggih. Kono dalange ngerokok ae lho teman. Nah, sampean kok malah udut ae, njaluk. Eh,
jalon gasmu rumah aku. Niki kersane nembang, kersane sekeco. Nadanya coba coba nadanya. Nada. Kersane ngertos karena pemilihan serentak gubernur, wakil gubernur serta bupati, wakil bupati, tahun 2024. Ya. Jadi sesuk bakal iki wis mesti sing kae mbuh milih apa, sing kae yo milih. Ning aja nganti lali. Jangan kita terpengaruh dengan berita hoax. Oh. Juga money politik, politik uang. Ojo sampai ditompo nih ono amplopan. Amplope ojo ditompo, yo. Eh? Duwike? Duwike sapa sing ngiseni? Maksudnya, duwike tompone ora apa-apa, tapi kalau pilihan sesuai hati nurani panjenengan. Oh, kono ya. Oh, bener ya? Lah piye wong ngantek. Nadane, nadane. Iki. Rene, nadane kene. Maju. Nembang sing apik ojo nganti ngisi-ngisini. Oh. Jenengan nembang, nak nembang, senengannya nembang apa? Macangnya. Hei! Ada lah. Tak kori sinden ku tak berdiri ku dis kesenengan DWDW. Masa? Aku rata tak kon wong wedok bojoku melok. Ngeten niki lho senenge kula nak kolaborasi guyon maton kalian wayang kulit ngeten niki. Iya. Mbak Deni mesti melu ngawasno Mas Percil, aku bebas. Jenengan purun. Angsal dagelan batang nih. Masak batang. Niki bocah cilik bathokane akeh iki bocah iki. Aku wis stres kok rasane nembang sing apik. Oke. Nanti sini-sini om. Lagu yang terbaru, lagu yang terbaru. Ya. Yeah. Minor. Oke. Okay. Selendang biru. Senenganku ketile. Yo yo, kowe tau nembang sing apik. Selen ah ah. Iki ora sambung kaya kowe. Ya cok ndasmu pau penak. Selendang ora sah ah oh ah oh. Iki wis sing delok cah cilik-cilik ora ya cok ndasmu. Lah kowe senggaan paling. Wah, sesuk ora tak jak mangan sate ne Pak Tondo kowe kok lan. Bismillah. Wong arep ngopo? Awakmu yo sewu Pak Tondo. Aku ndek iki mangane kon. Lah kok jebul dibongkar to sing kono kan gombel enggak. Anae Pak Moto. Akhirnya jenenge saat ini Tondo Moto. Sing tak tompo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa? Ora apa-apa. Anuun sewu menika sing teng ajeng jenengan lenggah, nggih. Ah, yang depan duduk. Oke. Ben padha-padha ketok. Kersane sekeca. Monggo sing ajeng jenengan lenggah sing wingi mangsul. Monggo. Ya aja ngono, sing arep lenggah sing mburi kok mukon mulih. Sing arep ngatip sing mburi lungguh. Iya. Padalan. Hei, halo. Siapa jawab? Ora ketok. Lah kene kan ketok aku. Jadi nyawang mesti ketok son. Ora apa-apa. Engko sone dibong seneni Pak Kaji lurah. Engko sone lurah. Ngene iki nek ora kulino nginceng wong adus ora iso lho mangkring ngono kuwi. Ben iso omong omong karo dalan. Iki. Ayo, nembak sing apik. Aja nganti ngisi sini om okay. Ya. Oke. Okay. Om cakep. Om plong. Selendang biru. Ini kok nyanyi apa? Keplok. Wes rasane ngene keplok ora dikake dhuwit. Ngene kok nyanyi sing apik. Kok ngarep? Ya. Wah, sing delok jebul enek pitik manuk. Endi ta? Plembungan. Hati-hati lo yune diteleki kok dhuwur. Iya. Enek yo manuk gajah barang kaya malah jaran kae. Iya. Kene wis tinggal jarane mebur. Jaran campur karo SpongeBob. Pak ini jane awak dhewe iki campur sari karo warang. Nek apa bal-balan. Wayang. Ya Pak Wayang. Wayang kok iso warang. Sik campur sari wayang apa bal-balan to, Pak? Ora apa-apa. Ora iki ning stadion. Tribun. Ora apa-apa angel golek penonton kaya ngene. Tibake ning ngono. Iki sesuk ning kene apene Mbah Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Nggih. Hei, Pak. Lho, menek-menek. Beceng lah, badhe manganan nggih mriki nggih. Oh nggih no. Lah mriku kan bersih desa. Bersih desa. Mriki manganan wis ngomong karo aku iki mau usah. Apa tenan? Ora nanggap aku. Mas aku nek bar ngomong-ngomongan arep. Yo mau ngomong tok ning kono. Alah Mas, kaya ngene iki ayeme atiku nggih aku ya ngono. Ih sing duwe son duwe apa-apa iki wong kuwi. Wong e cilik, Mbah Lurah ngono wong e. Endi to?
Sing ndi to? Lak mlaku igluk igluk. Kuwi gedhi kuwi. Eh gedhi to. Jek kula cilik. Alhamdulillah masyaallah. Ya ora apa-apa le. Ben selamat donya akhirat to. Iya iya. Yo ora. Kowe seneng dikeploki malah kok dadi doro to kowe. Engko malah aku mabur lho. Urung-urung kok iso dikeploki. Yen kowe njaluk kelebih mending aku sing alih. Yen kowe semati rasa endang ngomong. Hop, iki suarane sapa? Ngene iki suarane sapa coba tenane? Iki ya suara campur sari biasa. Biasa Ari Arya. Nah Arya galih. Yen kowe njaluk kelebih mending aku sing alih. Oh, kuwi sapa saran sapa? Arya. Happy, happy, happy. Happy. Iya. Happy, happy, happy. Yen kowe sapa-sapa kok iso? Liyane kuwi sapa sing iso? Lho, sapa neh? Sapa-sapa suarane sapa? Lho, suara. Aja suara Sinta. Aja, aja. Bocokku dhewe iki guys. Eh, suarane sapa sing iso? Suarane vokal. Vokal sapa? Vokal. Ya iya apa? Vokal selawat. Ya iso. Oh, iso. Kenek. Kenek. Yen kowe njaluk kelebih mending aku sing ngadeg. Kok iso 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 njaluk aku arane welakno njaluk cengkok apane cengkok liyane liyane cengkok aku sembarang aku manut awakmu cengkok kira kira iya kowe njaluk lebih iso iya iso aku arane wes nyanyi kuwi aku sing ndi wes barang aku manut iki lagune apa iki lagune Selendang Biru ya sik tak ngomong dalan. Ditar lah kono lah itu. Terus balasnya yo. Nggih, pokoke lak kula maten jeneng ngoten nggih, sekedap sekedap. Matur kula wis. Wong nek kulino golek krecek ning nyales yo. Aku bathok aku walang iso wae. Walang. Sing ngerti wong teluk-teluk kancane sing ora ngerti kire sapa kae ucul. Nak ngono, warono aku warono. Nak ngono tak calur kuwi rep-repan ae. Iya, iya rep-repan. Rep-repan ae siap jeduk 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 sekop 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 sekop. Selin Jambi. Sekop sekop urang. Jerene kon sekop tak seneri dalang. Jansong iki tengah kok. Mare sono lembu kon sing kuwi. Kok rep-repan. Sekop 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 lagi lagi sekop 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 nyanyi nih lebih sekop sekop kacanya ngenteni masih ngenteni jatuh cinta udah jeru jeru sekop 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 amakmu yuk terus melu nyaut ayo lo ayo mas sekop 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 jatuh cinta ojo ceru ceru yen ceru ceru ning sirah ngelu lupakanlah masa lalu cari pada cacar yang baru asik sekop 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 jatuh bisa apa ini jatuh cinta ojo sampai kelaran harus satu lagu sik pengalaman iya iya sekop sekop jatuh cinta ojo sampai satu cinta kutu pengalaman moe moe lagi pacaran cari saja jangan berteman sekop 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 jatuh cinta sing biasa wae waspada saben dinone yen lagi ketemuan dhewe aja nganti konangan bojone sekop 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 asik asik. Eh, isi. Yeah. Satu cinta ramu nganggo hati.
kudu iso sadar diri. Bapak ra setuju langsung ditengi. Tetap jaga silaturahmi. Jatuh cinta ramo nganggo ati juga pake materi. Kudu iso sadar diri. Bapak ra setuju kudu ditunggoni. Sekop kowe mesti loro ati. Ora iki masa ora aku gak loro ati belas masa ora loro ati karena aku punya harga diri. Saiki dene wis rapi hitungane cepet to mati. Yang wis kadung loro ati ya masamu rendungane kuwi tok isane ya ora iya hitungane apa kuwi mau lo yang mati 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 ae nanging dhe'e ora mati mati jebul dhe'e panjang umur bungane lha kowe teko iya dadi ora lha kacane yo mumet dhasik kowe ii kacane sing golekne mumet ora sampe mumet gowo nang bulan kowe mesti wis ngawur iki kacane iki mumet. Kowe mikir tok kacane mumet kula ngambil sindeni. Ah, ijol-ijolan. Nggih. Aku butuh sing lemu. Ya, lah kene jomplang lah kono ki tandone sakmono lah kene sakmene. Pun ngeten mawon. Niku sinden jenengan ken mriki, sinden kula kersane mriku. Nah, ijol-ijolan. Heh, oh, sindene. Ayo, Nduk, tak ijolne rono ya. Kowe manuta diopeni karo. Sindenku 1 2 3 4 5 6 pindah rono. Oke. Okay. Iki pindah. Kono sindene melu aku. Bracok blas. Ndi? Eh, Dok. Ayo, Dok. Dok. Heeh. Kowe tak ijolne, Dok, bengi iki. Nah, ijol. Sing sinden kene ora usah gowo tes. Sinden kene ora usah gowo tes. Ora usah, ora usah. Isine jajan mic, gowo mic tok ae. Piro kuwi? Bidaran, bidaran. Ijol-ijolan gowo piro kuwi? Iki yang dinamakan kolaborasi koyo ngene iki. Nah, eh, kowe mundur. Mudun ini, sindeni mudun kabeh. Mudun kabeh, Rono. 6 musuh 6. Aku tak ganti sing lemu-lemu. Nggih, pun. Sama rong tau ngopeni iki. Aku seminggu ngelu ndak usah. Rene ndok, rene ndok. Rene. Ayo cilik-cilik ngerti duit kabeh. Masa? Ben dalange ben ngopeni sinden sekok. Iya, wis kabeh. Rene. Rene, kono ndok, kono mulu kono. Wong padha beli tare wae ijol-ijolan. Ya kene kene. Eh, endi liyane? Ah, iki jenenge ijol-ijolan iki koyo ngene iki. Lah, Pak iki, Pak iki aku apik-apik cilik-cilik lho, Pak. Hei, salamane mosik kerabatan. Eh, iki urung ayo pertandingan. Iya, ora apa-apa silaturahmi ya, ora apa-apa. Mangga, mangga. Mbak. Ah, iki jenenge yo ngene iki kok. Anu, lenggah mriki lho, sayang. Lah, mriki lho, sayang. Oke, sayang. Ayo tata-tatno satu-satu ya sayang. Cakeme ya kok kaku-kaku tak mriki sayang. Halo Bu. Mriki sayang, mriki sayang. Hei, tem. Men kok tak. Loh, kok ini sindene api-api lho, Pak. Cilik-cilik. Hoi, wis gak sinden cekok-cekok neng. Mangsamu iki cilik-cilik ono mau sawu. Pak, jenengan riyen. Lang. Oh. Saman ngobrol sik karo sindenku ya, Cak. Ono sesuk sik, sesuk jenenge sapa? Mbak. Dipun temangaken Sugeng Dalu Pak Dalan. Inggih Sugeng Dalu. Weh, jantenan. Bar nekok e cilik iki nek nekok e gedhi iso mak plentus. Ya, urung tau roh, urung tau roh entute masalah. Urung ngerti. Nek kadung ngentut rasakno. Tandone gedhi-gedhi. Ya, jajal. Niko jenengan tanggal iki. Paring asma sinten, Mbak? Nami kula Vita. Inggih. Pun mboten usah dirone cak percil ora usah wis ben-ben. Nah, Bitar apa ini Bitar? Iya, saking Bitar. Bitar pun tiba. Kula saking Garom. Garom? Alah podom mbak, salaman. Nge. Eh, aku sidan sekop-sekop kuwi. Lang, ngejo biayan solam salaman kancane ura. Sita ini, liane. Nah, lerek, lerek.
Pindah lembu, nama ini pun sinten mbak? Winda Pak Dalang. Indah? Winda. Oh Winda, kuping kok malah bosok gitu. Pengaten toh. Inggit, Winda. Inggit. Pindah lembu di. Talon. Talon garong etan. Salaman mbak tonggo. Cian. Tidak nono. Menok wih lo tinggal sanggup. Tidak nono, gue mulai tak cegat gue ngosok sih. Tenan, Dalang. Apa ngerti omai? Terus buah pokoknya nyegat. Jangan tenan. Gerak, berek, berek. Paling asmo sinten mbak e. Nami kulo Indah. Indah. Pidal Lembundi. Kulo Ludoyo. Ludoyo. Nge. Beli garong idol. Nge. Mbak, salaman mbak. Ya Allah, nge, nge. Ya Allah, nge. Ono salaman yang ngaku wayang gunungan. Eh. Oh iya. Pak, Pak. Nih kono kuih besok orang ini, Pak. Salaman tak dilat mau bocah iki. Iya to manut to. Urung tak ora tarik tak mung tenan lho. Karepmu. Los, eh liane. Glereng, Mbak. Paring asmo sinten, Mbak e? Kula Probo Pak De Cermin. Ah, Mbak Probo kae to. Kok Pak De Cermin? Kok Pak Cermin iki? Lah Pak Koco to jenengan. Iya cermin kok ora dipecah ya ya ra kabeh. Kula Probo Surabaya. Nggih, Surabaya. Nggih. Waduh ra teko, Mbak. Kula kan tanggane Blitar. Ha, tanggane Blitar. Urung nyapu. Kula enggak ada parian kagem mriko. Ngoten. Nggih. Kembang mawar diwadahi tas. Kembang mawar. Nek wis ana sing anyar, lali karo sing lawas. Bosok. Apa? Bosok kowe. Dalang roh tau dipisui sinden ya kuwi. Kowe misuh kowe bosok sampean kok. Ana jahe di golok, di jahe ya, Pak. Jahe ini di apa? Ana jahe di mangan luwak. Di mangan luwak. Salahe sing anyar enak. Yo. Luwak enake loro. Enak ya? Yo. Terus mau luwak dicampur roti lemben. Apa ini luwak roti lemben no? Kocek luwak kok dicampur roti lemben ya pak? Gua dalam ini. Gak paham aku. Kita wis orang ini nih pak. Wis double nih. Double kita eh. Terus nolak. Manggang glereng mbak eh. Paring asmo sinten mbak. Dipuntepangaken Pak Dalang. Kulo Deni. Deni. Pidal Pundi. Kulo Kanigoro. Kanigoro. Garong Idel. Garong Idol. Garung Kidul tanggaku nek aku lho mboten purun nek mok anu kula salaman karo lang salaman lang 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 hey apa lah bapakmu kae posisi apa lha iki bojoku padaran jeneng iki piye to kula tanggone garung jeneng garung ki garung eh ya Allah tanggo ki ambak bensin pinara Pak Dalang jariku teh obah kabeh to eh kula benakne kula benakne. Kok bangsung? Bebek sing ini melakukan ini. Ngene. Oh, kula dadi bebek wedok jenenge bebek lanang bangsane. Wala yo ngendang. Ono bebek loro awake dhewe nggo bedil tembak tuwur. Parek, pinarak lek dateng Blitar. Aduh. Lha kok apa iso muleh kuwi omahe kene kok kuwi. Yo tak barengi to nyapa to sampean iki kok ngono. Lha barenge ora seneni Pak Tondo kok kecap biasa. Pak Tondo wis tak wakili moto mang. Iya wis ya wis. Matur suwun. Njenjing pinarak nggih. Njenjing bareng-bareng. Oh iya. Dalang iso meh lega atiku. Dalang iso ngadeg mlayu kok ndindi iki. Lah iya. Dalang kucluk iki. Dalang kok celitisan Pak. Iya wis kok ndandi ndi. Nglerek sandinge Mbak. Suking dalu mandala. Suaranya kaya beledek. Lang, lagi lo entek-entekno karo mulai. Iku pasrahke aku ikhlas lah iki. Tenan. Lah iki lo jelas kotot iki. Wes tenan sampean gak tau. Kuwi lak turu ngorok kuwi wes. Los, Pak, aja omongno ben dipangan kono. Eh, cangkemmu.
Omong ae. Aku ora omong, Dek. Eh, syukur. Ya aku ngomong lah ngono. Ora melu-melu. Syukur jamu botini. Omong ae. Syukur. Meneh. Apa? Tobat, Pak. Lho, Mbak. Mbak. Dalem. Mboten niku malah ngising, tak percaya kok ngising sampean. Pripun? Dalangi sengkuni, dalangi aku wis meneng barang kok. Tenang pangete, ngece aku wis meneng. Lah nggih ngece, Mbak, ngece, tok ngece. Kowe rasane ngece, kowe gak ngene kono ra sampe rene. Malu. Napa kowe? Oh, wedi Pak ngono, Pak. Rumah samu. Kaya gadeng-gadeng kok. Lho, Mbak. Melet-melet ngono, Mbak. Lho, melet-melet. Eh, lambene melet-melet. Eh, mudune lah. Eh, lang mudun karo aku karane. Lah aku meneng melet-melet. Jarane sengkuni ketho iki. Lah aku mau melet-melet. Ora melet belas iki lho. Lah kok nesu. Dialang kucuk iki. Aku lho meneng ora piye-piye. Dalem. Parengan mau sinten Mbak Yu. Nami kula Dwi. Ya ampun, sekoke kok gudi. Sinten Mbak? Kula Dwi. Dwi. Engke. Leras. Ya ta wedi to. Wedi to. Kuwi sik sak menit, rong jam stroke welang kalau kuwi. Saya sak menit. Aku kok terus wedi dhewe. Diomong. Jenengan kok ngomong nek kula niki napa ambo? Wah, sekoke gudi apik Mbak niku. Dalam. Oh, apik. Apik nggih. Oh, apik. Terima kasih. Iki kok aku bengi peni-penen tenan iki. Kelompok. Ya kok kowe pengin ora. Aku nek sing cilik-cilik iki. Cilik iki. Oh, nek nggo kletik-kletik. Kowe cilik rumah sane kacang atom apa piye? Ya sunane iki. Lho, Pak. Tele. Ngoten iki lho, cebi. Eh, ngoten iki. Ngelane pripun? Nikol tak percaya. Ih, gini jare. Ngelane kula ngeten. Nggih. Lah iki lho, aku Rene, Rene. Rene. Eh, rotok ngalih kipas ora karo dalang iki. Mboten aku meneng ae ora piye-piye iso ngene-ngene lho. Lah kamu ngene-ngene napa? Ora, ora ngene. Dek mau, mau. Lah iso saiki gak. Iki lho Bang aku, Mbak. Pun sah digagas. Sampun nggih. Dalme pundi? Kula saking Kesamben. Kesamben. Nggih. Blitar niku ngetan. Wih. Kula garum, Mbak. Garum. Mampir nek ten Garum. Terima kasih matur suwun. Iya, ampun salaman, Mbak. Malih. Garum ngadeg. Entek-entekno, paling ya ampun. Muga-muga ra setruk. Nah. Tutuk-tutukno lang seberapa jam mutah-mutah. Mutah kowe. Tenan. Mendem pokoke. Tenan. Gentenan lang saiki gentenan aku. Kersane nika nika ngoten. Uang cili-cili lor niko iri. Boleh usah digagas. Nge, cangkepe dagelan ku ternyata bosok. Bosok? Nge. Wih besok yang mati sih bosok cangkepe. Cangkepe disi, bene jenengan jarni mawon. Mau dagelan ini ternyata iso ini geromong. Iya ngono kuwi. Jenengan jarni, ala besok mati-mati dewe, bosok-bosok dewe cangkepe. Bosok. Pun tau jenengan jarni mawon. Ayo dewe ora mati rumah saya, ya urip-urip o dewe. Terus kancane de mati apa dewe kecil tekan. Mati kabeh, sak menimbiani dadi batang. Sampun. Sampun nggih. Salim. Matur suwun. Asik, asik lan titen ana wet, titen ana. Mosok ngono kuwi ya doyan. Kenan, kenan. Iya. Lang. Kenan. Kenan yo. Ijolan. Oke. Yang sini, Dek. Adik namanya siapa cantik? Nama saya Jelita, oh. Alah, Jelita dia jelitring. Eh, paling gak yuk. Jelita. Jelita. Cantik sekali. Jelita. Dalamnya Punti. Jelita. Bojonegoro gak ya? Bojonegoro Punti. Gayam. Garing gayam kali tidur ngetan. Alah, alah, tonggo, tonggo. Kali tidur orang ini, alah, tonggo ini. Ini, dalamnya Sinten, barengan Sinten dong. Masa tonggo Sinten. Afida. Afida. Nggih. Tasik sekolah. Tasik. Kelas pinten? Kelas setunggal SMA. Eh ampun SMA koyo ngene dene ala kuliah yo lak. Ndak Afida. Nggih. Pi dalem cang pundi? Saking Tuban. Tubane pundi? Rumpang. Pomah tak kanggo cewek ate kali tidur eta kalau pinten kalau tidur. Iki masa tonggo. Iki tonggo iki. Masa tonggo. Wes tonggo kabeh. Kono yo tonggo kabeh kok. Ada jangan dikalah goblok. Oh yo. Tonggo.
Angga. Niki daleme putih. Jenenge siapa? Sapa? Soto sewen. Jenengmu sapa? Nggih miki ge, miki iki. Daleme barengan sapa sinten? Ora wau plumpang iso. Tanggo, cedek, tanggo, tanggo, cedek. Kali ini gue, kali ini gue larang itu. Cedek, Ben, Ben, cedek. Gak tau dulu Google Map, weh. Gak tau. Belum Google lah, cedek. Bawa menang, mentrong, kalah mentrong nih. Gih, namanya sinten mbak? Gih, kulo Wantika. Wantika. Inci. Pi dalam saking pundi. Kulo saking Parengan Tuban. Tuban lah kali tinju ketan sini, alawas seru, tanggo, tanggo, tanggo. Ini Wantika sengeng-engeng. Apa ta? Sing tayo kuwi lho. Ayo. Iki Wantika B. Iki Wantika B. Bareng amo sinten, Dok? Dalam Devi Kang Mas. Sinten sinten? Devi. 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 Budek yo wong iki. Nggih, nggih. Kukuk, kukuk. Sok. Alah. Sokor dilokne budek. Duduk tanggaku iki. Heh. Yo. Tak koni sik alamate ndi? Alamate ndi? Alamate pundi? Kula saking Blora Jawa Tengah. Blora Jawa Tengah. Blorane di blorane. Kedung Tuban. Tonggo. Tonggo. Iki lho kulon iki lho. Kene kulone kali tidu. Kene. Wis pokoke kali tidu tok. Mareng apa sih, Bu? Inji. Inji dalem Suprapti, Mas Putri. Suprapti. Tonggo, tonggo. Ora, ora, ora. Gak, gak. Gonku nyapo. Bu Suprapti nggih. Ah panggilane jeneng Prap ngoten. Kuwi ya. Kita ngerti Oh, Ti. Suprapti. Suprapti. Lah nggih lak manggile panggilane sinten? Prapti. Lah nggih Prap ngoten to. Oke. Prap apa nanti nih perapatan lho iki. Bu Suprapti pi dalem saking pundi? Banjarjo. Banjarjo. Kidule kali tiju. Nggih nggih tonggo-tonggo. Wis ben tonggo kapok kerem-kerem tonggo. Ya kan, saya kan yang terakhir ini, Mbak, Mbak Sinten dong, paling sama Sinten. Eh, mesti E gitu. Jenenge. J. Eh, kok? Tak tutupi, Nek, no. Kalungnya jenenge E. Lah, kok ini, bojone ini jenenge, lah kok kalungnya sok T. Jeneng, bojone telah E. Selain. Lah E berarti kan ngarepnya jenenge E, apa, E lah, apa, sopo. Tutu telek. Sopo? Tewel. Oh, tewel. Namanya Sinten dong. Kula Erna. Erna. Erna pi dalem saking pundi? Saking Bloro. Bloro. Blorane pundi? Landu Blatar. Ah, tonggo. Iku kula ning Rao. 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 Berarti ora Rao, Rao. Ayo tidur tok. Tidur kan tidur, Rao. Ya wis, ya wis.